dan Sabrimob Polda Jatim Bapak Suryo Sudarmadi ya ngono ya kaya mengkono wis muga-muga minangka tandha bektine seniman marang keluarga besar Polri ya Mak lho ya siap ki ana bintang tamune ditanjake menika Waranggana yang menjadi pilihan panitia nadyan tak tawani bintang tamu sapa-sapa tetep ora kersa sing dikersakake ya kuwi sinden terviral dan tiap malam tidak pernah berhenti terus tanggapan kemanapun seluruh Nusantara dan juga cantik jelita yang menjadi idaman seluruh dalang Indonesia termasuk saya. Kaya ngaku enek bojone barang nekat ra apa-apa kono mantan polisi nek. Tak wales pokoke saiki. Ya Mbak Elisa Urcarus Alaso. Wah ya. Teko wiwit sore. Oh tenan yen karo aku manut kok. Biasane dheweke anggere munggahi pas limbukan. Mau tak kandhani. Mbak nanti susunan acaranya itu agak sore. Pak Dalang jam berapa saya ngikut Pak Dalang. Pak Dalang naik jam berapa kalau Pak Dalang naik saya juga naik. Ya ngono. Tak aturi jam 8 harus standby nyatane. Walah temenanan semangat sregep. Ya. Kaya ngono kuwi le gemati karo awakmu. Jane upamane rong kelakon aku rabi karo Bu Kesi karepe ya dhek pengen tak rabi kok, Nduk. Lambene elek ora. Gandeng ning Surabaya supote rek ayo rek. Wah ya. Monggo Bapak Ibu Piyai Surabaya nggih. Mumpung niki sasi November, 10 November adalah Hari Pahlawan. Monggo semangat bersama-sama menjaga persatuan dan kesatuan, nembang bareng dengan penuh bahagia. Rek ayo rek persembahan dari Madangkara. Yuk. Monggo Mbak Lisa berdiri yuk. Hey. Ayo
sekali. Seksi Ya, gimana? jadi rasanya romantis. Seksi itu maksudnya rasanya romantis, syahdu penuh dengan cinta. Jangan membuat kita memikir sesuatu, yang penting mangkat wae ngono. Engkau dipikir keri. Engkau nek ora nggawa sangu ya engkau mbok menawa ana saweran teko ngono lho karepe. Ya bener. Mula kaya para penonton iki Mbak Elisa. Pripun? Pokoke mangkat komah niate mangkan mbok sangu mbok ora. Anggere nonton wayang ning Mapolda. Iya. Genah aman ra bakal luwe mergo jajanan kabeh gratis. Gratis, sampun dahar sedoyo. Dereng, nggih mangke gampil ke panggih wingking. Nggih, bab dereng. daharan beres mangke. Ning niki mau sampun sami nembang dereng rek ayo rek niki Bapak-bapak penonton. Bapak-bapak pe nonton dereng, kula dereng mendengar karena dengernya suara sinden kalian wiroswara. Nggih. Nyanyi bareng nggih, hafal mboten, Pak. Ah, Bapak polisi sedoyo hafal mboten? Pangapunten, yang mohon izin boleh nyanyi rame-rame kita. Corone ijonan. Ya ijonan, garingan tanpa duduh. Iya. Nggih. Coba ya. Rek, ayo rek. Benar. Rek, ayo rek. Benar. Cak, ayo cak. Cak, ayo cak. Iya, cak apa? Oh, cak ayu. Ayu. Salah kupengku sing lancar. Krungumu apa? Hah? Krungumu apa? Cak. Ayo aja marai elek. Oh, kabeh apik lho, apal sedaya. Jelas itu lagu Surabaya nek nganti gak iso rek ayo rek ya gebang ngeten no. Ada bonus 100.000. Nggih. Salah satu penonton yang mau naik panggung dan juga nembang rek ayo rek Loh. 100.000. Ayo. Nonton wayang kurang penak piye? Makan Langsung tak tambahi 200.000. 200.000, monggo Pak. Eh, Kapan malih niki disyuting jejer Elisa entuk duit meneh. Ya. Bejo Pak, jenengan iso jejer kula sing dalang ra tau jejer Pak. Nggih, matur nuwun Pak Cahya Kuntadi, kula saged jejer kalian Mbak Cantik Elisa saking Lambelu. Lambelu. Apal nganti. Apa lho Pak? Nggih, Pangapunten panjenengan pengidola. sinten naminipun? Nami kula Sarengat saking Gayungan, kula mriki wau diajak kalian Pak Bambang Polsek Gayungan ngaten. Oh, Saking pundi? nate. Gayungan, Sarengat. Gayungan niku lere bundaran Waru niku Pak. Oh, asmanipun Pak. Sarengat. Pak Sarengat saking Sing genah to Pak, sing Nggih. konsisten. Sare apa anu, sing genah to? Ayo. Saya tahu sare itu tidur. Iya. Kan? Apa arti namanya kalau dari orang tua? Asmo Ginaryo Jopo. Rumiyin niku bapak kula maringi jeneng kula niku asli Syariat. Gandeng wong Jawa ngarani syariat mboten saged akhirnya Sarengat. Wih, Pak Cahyo Oh, tuh. sae, Oh, apik. syariat bukan Tunggal ini sare. kalau la ilaha illallah gandeng wong Jawa ilate angel akhirnya dadi apa kuwi jenenge apa wala-wala kuwato ngoten niku Nggih. kalau tunggal ini kalau Nggih, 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 Pak. Sarengat nggih. Nggih, Pak Cahyo. Siap untuk hadiah 200.000 dari Pak Cahyo Kuntadi. Siap, Mbak Dalam Elisa. fenomenal yang sugih duit. Siap, Amin. siap, siap. Nggih. Amin nggih. Nggih. Coba ya Pak. Sepinten Mas. Mengke nek kalih nek wayahe pun mlebu jenengan ngomong nggih, Mbak nggih. Oh, mungkin gampil. Oh, nggih. Masuk bersama kita. Alah Nggih, berusaha nggih. omong pokoknya butuh mlebu lebokne ngono lho Pak. Lah nggih. Oke. Copi nggih. Nggih. Rek, semonten nggih. Rek. Rek, ayo rek, mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak, angger po. Aku, cak, ayo cak, golek kenalan cah ayu. Ngalor ngidul mirat moto moto mas saya mung nyingkel ati lega sapa ngerti nasib awak lagi mujur kenal ambek anake sing dodol rujak cingur. Ngapunten grogi kalih wong ayu, Pak. Nggih, ilang kabeh.
jejer karo Mbak Lisa akhirnya ilang kabeh blank. Nggih. Tapi pon jangkep Nggih, sedaya nggih, niku nggih, pun nggih, kula Pak. koreksi jangkep Nggih, sedaya. nggih, nggih. 200.000 sik salah namung setetek mawon. Nggih. Jadi mengke nggih susuk 10.000 Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Monggo niki mung tandha tresna, Pak. Perkara lali utawi luput grogi mboten masalah, nggih. Ning nggih niku lek sari nggih sari ampun nganti ngat nggih. Nggih, bojo kula nggih sing senenge ngoten niku, Pak. Nggih. Niki nek pas turu nggih ngoten niku. Nggih, pun. Nadyan Nggih, sari nggih. tetep semangat. Nggih, matur nuwun Pak Cahya kun tadi nggih. Sami-sami. Nggih, Nyuwun matur tepuk tangan nuwun. untuk Pak Nggih. Saringat luar biasa. Nggih. Nah, menika penonton wayang penonton budaya sesungguhnya Pak Cahyo. Leres, Luar nggih, biasa, nggih. aku seneng Nggih. banget. Do melumpuk, malah mergo udan tadi do merapat melumpuk begini kan rasanya Nggih. semakin hangat. Malah kula dongakne Mbak Lisa. Apa? Udan iki muga-muga nganti wayangan rampung. Oh ngaten. Dadi men penonton iki ora mulih ngiyup nang kene nganti bar. Tenang mawon niki setia sampai selesai ya Pak ya. Minimal ya goro-goro Nggih, nggih. Dimelokke melu tirakat untuk Brimob untuk negeri. Nggih. Coba nyun apresiasi dan kata-kata mutiara Mbak Lisa untuk HUT Brimob dan juga HUT Korp Polairut ke-74. Mapan wonten ing Mapolda mriki. Nggih. Tadi Pak Cahyo lempar-lempar pantun, aku lempar pantun dikit aja ya. Siap. Ya. HUT Brimob yang ke-79. Cakepnya nggak keras ya. Dia ulang ya. HUT Brimob yang ke-79. Cakep. Polda Jatim menjaga keamanan sebagai yang utama yang dituju. Cakep. Iya. Terima kasih untuk semua polisi untuk pengabdian. Semoga selalu presisi menuju Indonesia maju. Wes sing Cerdas utama tenan, kuwi. pinter. Utama presisi menuju Indonesia maju. Panjenengan tadi juga menceritakan tentang sejarah Cikal bakal Brimob. cikal bakal Brimob. Awak dewe lagi panas-panas Jepang Indonesia 04. Betul. Bener ya. Nah, cikal bakal Brimob rumiyin juga berasal dari zaman Jepang ketika menggusur Belanda. Betul. Rumiyin tahun petang puluh loro, 1942. 42 nggih. Nah, kuwi ketika menggeser Belanda, Jepang itu punya beberapa korps ya. Ada Heiho, nek eling zaman pelajaran IPS, ono Satuan-satuan, Peta, nggih. ono Seinedan, ono Keibodan. Nah, iki ono sing bakale dadi Brimob kuwi. Nggih. Kuwi ono jeneng Jepange. Tak eling-eling jenenge Tokubatsu. Tokubatsu Keisatsu Tai. Kowe iki omong apa? Betul itu benar nggak Pak? Iya ya. Tokubetsu Keisatsu Tai. Itu cikal bakalnya Brimob. Nah, itu bertugas ketika dia Indonesia mulai mau merdeka. Ya. Selain dia juga mencuri persenjataan, dia juga memproklamasikan, menyebarkan proklamasi Indonesia ke seluruh pelosok sehingga dikenal bahwa Indonesia merdeka. Nah, bar kuwi saka sing jeneng Jepang kuwi mau pindahlah jenenge dadi apa? Iya, ono jenenge sebelum jadi brigadir mobil itu diwalik dulu. Mobile brigadir, jadi mobrek. Nah, setelah mobrek selesai itu tahun itu kemudian sama Presiden Soekarno tahun 61 kalau nggak salah baru dijadikan sebagai brigadir mobil. Ngono dadi iki ono sejarahe ke zaman Jepang dieleng-eleng ya. Nek salah kok digoleki dhewe ning Google apa AI ya. Teknologi wis canggih, jangan sampai kita dianggap bahwa kita buta sejarah, buta literasi. Kok sinau sing sregep ben Indonesia aman, Indonesia maju. Ngono ya. Aku Menuju Indonesia Emas ngoten niku. Bener, Indonesia maju. Elok Mbak Lisa. Pemane jenengan tadi bintang tamu wis pas. Ora mung tembangane apik, ora mung suarane becik, ora mung jenengan niku cantik, ning nyatane cerdas, berpendidikan, nyatane ya kandidat dokter yang sangat luar biasa. Matur sembah nuwun nggih. Niki disambi biar
biar semua sama rata, enggak kok tuh meh seniman nopo seniwati itu dianggap sebelah mata, tapi juga bisa membangun negeri, juga bisa ikut melestarikan budaya dengan cara kita sendiri. Gitu. Bahkan ini Mbak Lisa, ini dari Ibu Tarsih Purnapulwan badhe nyumbangaken swanten lumantar langgam setya tuhu. Wah, sebuah kehormatan ini. Kok aku sebagai sinden kegeser ora ya kira? Oh, mboten. Wah, aku ikut senang, ada yang ikut mau nyanyi, monggo Ibu sinten? Ibu Tarsih. Ibu Tarsih monggo ada panggung, kami persilahkan tanpa mengurangi kehormatan Ibu Tarsih bisa bergabung di atas panggung. Nggih, monggo. Oh menika. Monggo kaca-kaca yo. Ku tak tang tak dang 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 dang. Monggo Bu Tarsih. Yuk. Mendampingi Ibu biar nggak sendiri. Iya. Kalau sendiri bahaya biar soalnya. saya nggak nervous. Ya. Bukan nervous Terus ya, ada yang tapi dengan Pak orang yang Dalang tuh cantik. gampang ngeliatin orang cantik. Bahaya Bu. Padahal aku mata keranjang asem. Oke, menika mau mempersembahkan lagu untuk Hut Brimob nopo menika? Setya Tuhu. Sama bawanya apa langsung tembang? Bawa. Oh, luar biasa. Cobi Bu, monggo. Kados pundi? Mbak Elisa. Iya. Mohon izin ya. Iya. Saya kan bukan sinden. Nanti kalau ada yang belepotan mohon izin untuk disambut. Oh, siap, injih Ibu. Nggih, mboten napa-napa Bu Tarsih. Pami jenengan ingkang klentu, mboten enten masalah wong jenengan jenenge sinden. Nek Mbak Elisa sing salah langsung tak tembak dor. Alah tempakanmu siji wae ra wedi. Ayo tak golek neh sok. Ayo. Nggih. Monggo Bu Tarsih. Nano. Pamintaku ini masih dewasa. Lho niki Bapak Kapolda nyatanipun nggih Polda Jatim kagungan sinden sing apike kaya ngene. Njing lek ulang tahun Polri kedah wayangan melih niki Pak Kapolda. Amin. Sampun purna nggih Bu Tarsih. Sampun. Tahun pinten pensiun? Tahun ini. Oh. Bulan Februari kemarin. Jadi dulu juga polwan ya? Saya dulu polwan, sekarang bekas polwan. Ngaten. Lek polwan niku pas upacara lek disiapi kan siap gerak ngoten nggih. Lek sinden mboten, lek kula siapi mending sigar brak ngoten niku. Ngapunten mohon izin Ibu. Dadan kenggang serempet lamun adoh caketing
yen cedhak tansah mulat Sidya asih pindho mimilan mintuna hayo nimas bareng hanetepi wadep situasi Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu luar biasa Bu Tarsih menika pulwat yang sangat hebat berbudaya piyayi nyeni kados ngoten niku. Nggih. Ngapunten mohon izin Bu. Kok jenengan remen nembang niku napa sebabe kok suka dengan tembang-tembang Jawa? Nggih, remen mawon. Remen. Enak didengar. Oh, ada keturunan Bapak Ibunya seniman gitu? Ya, Bapak. Bapak. Napa dalang? Enggak. Apa? Suka tayub dulu. Tayub. Oh, tayub juga bagus. Tayub itu kan dari tembung ditata mendo guyub. Nah, tentang persatuan juga luar biasa. Iki. Pun pensiun dadi polwan. Mboten ngersakake gabung teng Madangkara dadi sinden ngeten iki. Bergabung dengan Padangkara. Nggih, Madangkara nggih. Padangkara. Nggih. Wadah dalang polisi. Ada. Ada. Namanya Padangkara. Oh, Padangkara. Wadah dalang polisi. Oh, mekaten nggih siap. Tapi nggih tasik belajar. Mboten napa-napa pun sae sanget, Bu. Nggih. Monggo sak langgamipun nggih. Dalut nggih. Nggih, monggo nggih. Aku kang setia satu hatinya tidak pernah gentar kepada masyarakat terus welas asih Bu Tarsih. Mugiantu berkaing witi gabungatan sang limpah
lagi tepuk tangan. Terima kasih. Kami Mohon senang maaf sekali selaku belepotan. seniman, panjenengan mau nguri-uri, mau nembang itu udah suatu hal yang membuat kami bangga. Terima kasih. Iya, semoga nggak sampai di sini tapi terus ya Bu. Siap. Iya, ikut nyinden Padangkara sama Madangkara. Tapi nggak pernah latihan saya, ada sesuatu pekerjaan Oh aja. iya, siap. Mohon Terima maaf. kasih. Terima kasih. Terima kasih banyak, Izin. Ibu. Terima J. kasih matur nuwun. Ini Wah. adalah kado yang terbaik untuk keluarga besar Polda Jatim Bu Tarsih, matur sembah nuwun. Ya, ugi kathah menika Mbak Elisa para dulur-dulur kula menika Mas Dedi kalian garwanipun menika saking PUPR menika ugi rawuh kalih Tore Bre. Halo Bre. Hei, halo Bre. Wah, ini anake ini kok. Kendeli kliwat. Niku Ibu Sri kalian Pak Jono. Niku nggih niku mie ayam punya niku asline Wonogiri. Wonogiri sampai sini. Sedati. Oh iya, terima kasih ya yang dari jauh-jauh ke sini Nggih, Pak dengan Waris. kaosnya Caksi Lover. Wah, nggih. jos, nggih. Pak Waris Sugiono, terima kasih Pak Waris, nggih. Lan sedaya kemawon para kadang. Niki enten pamundhut Kembang Rawe, Mbak Lisa. Nggih. Jenengan sing Sebelum ngatur, nggih. ya Kembang Nggih. Rawe nanti kalau boleh bergabung mungkin Pak Kapolda boleh. Oh, bagus sekali, bagus sekali. Boleh bergabung ke atas loh Pak Kapolda nanti ya. Nggih, Saya siap. nyanyikan dulu Kembang Rawe nanti Nggih. bisa Nggih, diselani riyen nggih. Nggih. Oke, nggih. Langsung nopo pakai apa embel-embel depan? Langsung kemawon. Nggih, Nggih, siap. monggo. Kembang Rawe menika pamundhut saking Pak Somin Riyanto. Nggih, menika ngersakaken Kembang Rawe. Monggo para kadang-kadang Madangkara dipun aturaken Kembang Rawe dados.